Tisal ke apa tanyok? Banyu ini mau mukung yang ono gak masalah bos. Lebih kali, tadi ngiseng lo, ora masalah. Wong aku dhewe adus karo ngiseng lo biasa. Lah ya lupa mung gak ketek bareng kok adus kali to. Ora raimu dhewe ra gotro nang ngelokne wong to. Oke, kok gede ya. Karo latihan sik. Buka ya buka tapi medhuno sih. Iya iki. Wis akin njogo lawang arep ya. Oh!
ngurus utang duit aku. Ngono jare sing ngongkon lho sampeyan. Cakingku ora dijalani iso tekan dindi. Oh,
ngono iki. Ngono. Kok tanggal apa sih to, Lek? Eh, Mano. Nyapone. Rono mung koyo ae. Degak jagang. Monggo sesuk aku cangkemmu lho. Jane sing bener nyati. Anu, Pak No, bener rono. Wes, pernah aku saiki nang slairange kok bocahe. Pernah nyati to, Pak No, gak aku bakul e. Kowe bakul sedino koyo mulai piro? Ya ora mati kok 50 nang 100, Pak No, sedino. Oke, tak bayar 500.000, pernah aku ngejak gedut sampai kena ya. Tapi anu, Pak No. Nyapon me. Aku iki kan di anane dicol oleh 300. Karena ini oleh 300. Kowe kok cangkemmu nang menca-menca malah tak kongori to. Tak bayar 500.000 ki muga. Oi, Pak No. Tak rene pelaris. Lah ora kakan cangkem. Ayo cepet. Iya, Pak No.